Ing sawijining sore dina, Sari arep lunga bareng kancane sing jenenge Sri. Larene telepon kancane kuwi kanggo diajak ketemu ing ngareping omah. Sawise iku, Sari pamitan marang wong tuane. Nanging, larene ora matur jujur marang wong tuane. Sari uga ngapusi marang wong tuane karo matur menawa Sari lan Sri arep nggarap PR bareng. Kang padahal dheweke kabeh arep dolan ing festival kang ana ing Taman Kutha nganti larut wengi. Wong tuane Sari uga percaya wae amarga wong tuane pikir Sari kuwi bocah kang sregep. Pak, ini ndek. Iya, Bu. Niku Sari badhe medal kangge ngerjaake tugas. Niku kula medal kali rencang kula Sri angsal napa? Oh iya, nggak apa-apa. Hati-hati ning dalan, ning sekep sinaune. Wis mari ndang ngore lho ya. Nggih, Pak, Bu. Ya, hati-hati lho ya. Nggih. Berapa itu? Kucingnya ya pergi. Berapa pergi? Apa ya? Sawise mari dolanan ing Taman Kutha, dheweke kabeh pungkasane mulih nang omahe dhewe-dhewe. Esuke wektu tangi turu, Sari ngrasa awake panas lan pegel-pegel. Dheweke uga ora mempedulikan bab kasebut. Banjur Sari pinuju pawon lan nakokake ibuke masak apa. Wektu Sari arep mangan, dheweke njupuk piring lan ora sengaja kecantol ing gagang lawang, saéngga nyebabake dheweke kepleset lan piring kang digawa dadi rutul lan pecah. Merga piring kuwi piring karemenane bapake Sari. Sari uga nyuwun pangapura lan ngresiki pecahan piringe. Banjur Sari sarapan bareng kaluwargane. Wektu Sari atus, dheweke ora sengaja ngrutokake sabun. Sari njupuk sabune, nanging jogane lunyu, marai Sari kepleset. Banjur sawise iku, Sari uga pamitan marang wong tuane. Bu, Sari badhe tindak dadi sekolah nggih. Jualah buku jembut. Bocor pisan. Untung ana ngarep kono ana wong tambal ban. Merga iku, Sari keri menyang sekolah sing marai Sari dihukum ing tengah lapangan dening gurune. Sri, aku ket mangko entuk apes terus yo, kesel ngene iki ya. Apaan besar? Aku ket mau entuk kesialan terus ya. Apa gara-gara kita ini mari nabrak kucing? Loh, mungkin mek kucing tok mesti yo ngarut. Tapi ana lho mitos nang Jawa, nek mari nabrak kucing kita lagi kesialan terus. Loh, iya ta, aku ket ero terus ngene kawan yo kudu piye? Ya apa lah lek kita njaluk solusi. Ya wis sesuk yo nang omahku ndek omong-omongan ambek wong tuaku. Ing panggon liyane, Ya Allah, itu anak kucing, gitu kepleset, kok emang ditabrak deh. Loh, lang wes, enggak pasti ayo. Festival ten Taman Kutha lho, Po. Oh, tenan. Kula dari kene semerep gone dunya ten mriko. Ya, jadi kemarin nih sampai kula anak jam rokok festival. Kalau di semua itu gone dunya ten mriko ya. Sesuk dinane,
Sari nemoni wong tuane kang ana ing emper omah bareng Sri. Enake masak apa ya Bu Bele? Apa ya Pak ya? Bingung aku. Betul panen. Pak Bu, niku kepriye nggih kula sekolahnya kok hapus terus. Iya, Sar. Kowe ketune apa terus kenapa toh? Apa kowe melakoni apa-apa nanging kowe ora tanggung jawab? Kayaknya bener deh Pak Bu. Kula satu ini lunga sinau kali Sri yang dalan ora sengaja nabrak kucing ireng. Wah, kayaknya ya iku sing gare kowe iki apes terus. Nah, saiki kowe kudu tanggung jawab lho ya. Terus siji neh, wingi bapak iku krungu totok tangga-tangga sebelah. Kok jarene tangga-tangga iku kowe kabeh iki mari tutup festival sing ana ing Taman Kutha. Lah jaremu wingi pamite kok anu sinau karo Sri. Lah iki sebenarnya sing endi to? Iya Pak, Bu, kula nyuwun pangapunten. Sebenarnya kita medal ing Taman Kutha, mboten arep sinau. Ngapunten nggih Pak, Bu. Terus saiki piye? Kalian pengen apes terus, he? Mboten kersa Pak, Bu. Wis, gak apa-apa. Wis bali ngene, ayo nang omahe Pak Ustadz Somad wae. Sepero wonge iso ngekeki solusi kangge awak dhewe iki kabeh. Wis, ayo. Assalamualaikum. Salam, monggo tolong nggih. Bu, Pak. Sanate wonten apa? Nah, jadine solusine iku kucinge nggih tanggung jawab dikubur sing layak. Terus hari ngono wong loro iki banyu dalem sepuro ngomongane lek nang iku kudu ngomong gak oleh ambil. Jadine iso ae masalah nopo iku gara-gara ora isi malah ngomongane. Jadi wong loro iku lek gak ngono lek terus-terusan ono masalah itu omahku kudu sholat terus bareng ngono ada pengajian nang omah ya api cek sialan hilang. Sakmarine iku, bapak ibu Sari lan Sri mulih lan ngadakake pengajian. Dheweke uga ngajak tanggane kanggo melu pengajian iku. Kajawa iku, Sari lan Sri nyoba goleki awake kucing ireng ing pinggir dalan. Banjur ditemokake, lajeng dikubur kanthi bener ing lemah kosong. Sari lan Sri uga janji ora bakal ngapusi lan bakal tanggung jawab marang kesalahane. Sabanjure iku, kesialan sing dialami Sari lan Sri alon-alon wiwit suda. Dheweke kabeh uga urip luwih seneng sabanjure iku. Terus ya sering ngenae terus. Ya mulai